Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Tanto Ponorogo channel Ranggenas. Semoga menjadi yang amanah lan barokah. Lu nyanti anu hari ini di desa untuk konten guys. Nah, alah ujak golek konten. Nyanti Pak Cep. Yo, nunggu iwak wedhus. Didu boleh. Boleh. Ah, iya. Ku gede-gede wis ditokne. Iya apa lho kuwi. Kaya kurang mangan ngono. Yo kan lho bosok diopeni. Iya. Hargane kakbas nganti wong iki. Setan-setan iki ya. Kok ngendi ya? Kok ngendi wong iki? Iku sepedaan. Yo ngemasah lading. Kuwi lho, kuwi Iya, lho. mare ora di anu ya. Ora ndang digarap apa ya bosok. Iya rek. Iya. Tapi sik tinggal arisan yang ngenteni arisan. Iwak kurban gajiye. Gaji. Yo gawe bakso mending kowe. Kok selepne yo luar deh kowe. Kok selep. Koyo. Iya. Sosok kang nunggu kurang ya ana rek opo ya. Mari sing kulino kecedhet ke wis. Ya lah terus. Heeh. Darae di tatuan ngono. Pucet iki rendak. Oh, Abang-abang iki gini ya. Delok wong ngarep masak iwak kurban. Dari totok nih ampumep lho apa? banyune. Kuwi kurang sak. Pesen. Luwaye diingi ngalupi kayak wis karek. Dengu wis lho kok. Ingat meneh kuwi. Ana tegal ya tengah. Wis ngono lho wis ngethok kayu garing tak ketok arek. Wis ah, Bro. Wis tak tengkeri pucuke nang. Nasang sing pucuk ning anu Jadi, ora ning anu apa jenongko. Broka. nasang ora yo kena kok tengker poke sik sak tengkerne kan terus anjlok-anjlok ngono kok. Ora mak wis gapuk lho kowe. Oh, alah. Nek tapi sing pucuk rada pucuk no Yo anu. Mongko. nongko ge anu tugel wisan. Nggih. Yo.
Ada. Nggak apa. Kami iris kuwi. Ngambet dong. Garap. Ora. Nah. Tak tengkeri wendek-endek. Malah penak kok. Tak grajeni ya. Rendek-rendeke milari bareng malah penak. Nah, aku nggak. Yo, yang musiknya piye coba? Iki lho ning musiknya piye terusan? Engko dhewe. Kuwi apa wis? Kuwi apa lho wek? Benih Anu, padi. Apa pari apa lho kuwi? kuwi no tulisane Cinta Nur, Cinta Nur. Cinta Nur asline tulisane wong-wonge Cinta Nur lah. Sin. Alindo. Utomo. Ganti Ibu Tomo. Iya wong ae tujuane angel-angel anu. Bejah sajane tapi ngomong golek gamen ora sabar. Angel-angel. Sinta Nur ki ya padha karo apa? Sidak papat pangkat. Ndak. Pandan. Ada wangi nama. Kudu pandan aja imbang pandan kae. Nol berarti jenis termasuk nol. Nol. Nah, kan masuk nol. Ning musike. Tapi regane yo apik ngono lho. Kita daya mini-mini. Are ulah ada api-api ngono iki. Nah, anu kae gini kae ngono lho bisa. Kaceke akeh ternyata anu ki ya. Apa? Regane ngono tak papat jenis tak papat. Nah, tapi kan sosok ya oleh akeh anu. Wis lah dipikir imbang lho kok. Nol oleh titik rego larang liyane oleh akeh. Ngono kuwi lho anune ki. Banane ku lho maksudku. Oh. Tapi yo angel nol kere. Oleh yo yo anu ya. Nah, kan yo. Ya anu Wah, ora. ya. Ora kuwi no nandur sandur rumah sakit. Lah kae pisan ke zong ae ngono lho. Tau. Ora pisan ngono lho. Malah zong. Kan tahu, jauh pisan tok kuwi. Itu nandur terus zong dhisik. Nah, anjene iki padulan oke-oke anu ngono kuwi. Kemarin kan ngiteran udah umure padha wae. Iya kacek, Pak. Cepet nol. Iya kacek sak minggu lan. Ternyata gone sing tukang-tukang iki usuman iki kudu ngiteran ora. Lah kuwi isih anu ngono ya wis tukul winihe ngono lho babas anu cokne. Iya. Kan nututne dhuwur iki butuh ngene iki asline. Sejene kan ngiter. Iya kok setahun ben anu to. Ora ya rugi ngene anu. Gade cara anu. Wala gol Butomo ki anu, sak menu ki anu ne. Ini nane, timang anu. Gua gue takon arang-arang jalan. Iki 5 kilo to sak menu. 5 kilo. Ya imbang kon nggonmu ya 5 kilo ngono kae sosok kurang lah paketan arek. Tapi oleh kan gol Butomo. Imbang ae lah sosok. Apik ngono ya. Ya lah malah imbang. Iki bawon piro? Kacake mbur iki papat apa ini kan. Bodho gresi dhewe-dhewe. Hanya nungsung arek ngene.
Ora sedono kan. Ya baju wijine 80 piro ngono. Kowe urung dipepe urung garine jajal ati resiki nembok ae. Tapi ya ngendi-endi ya. Berarti kerjaan itu ya pangkajan rugi kenapa? Ora ki piye lah dipikir umpamane ya traktore wong tandure. Ngono kuwi ati jajale lah berpuluh-puluh kilo kayak. Payune piro jajal? 500. Eh, umpamane traktore 200 wong tandur wong anu 5 ya wis 200 400 itu endi. Nek urung tenagane dhewe sing alis-alis ngopo? Ngono kuwi lho. Ketone pas anu ya cocok panen anu. Sajane rinci ya. Sikrusnya ya Mangga tipis sok-sok malah orang mesti sok-sok ya berarti jenenge piye. Menangin gue iso nyimpen pangan gitu. Ketika terus dengan ruang kerja lah ini nggak kerja. iya. Kita digabah ngono ya. Jadi ya nyai, apa nang kerja? Jombo arisan. Oh. Nyai ku malah tidak terujat malah ini malah Julai dewa ya di iya aku loh. Tapi iki harus di jamaknya jadi bentuk silangan. Nah, urusan oleh aku dhewe. ora sumbut karo anune are. Tandang gaene berarti. Mangane ora tak sepiro.